Yo Mbak Yu. Jujuk. Yo yo. Sing anu petung le. Suarane rada serak. Alah, yo manis ngono lho. Sugeng rawuh buloso gule. Lho. Nggih. Kulino. Kok buloso gule? Lah niku riyen bakule gule. Oh, alah. Nek sing bakul kan Pak Loso gule. Heeh. Ku ya Bu gule, buloso gule. Lah nek sugeng. Nah. Lah sugeng ki kan maksude ki sugeng rawuh. Lah iya. Oh lah tak kira nek asmane ki Ibu Sugeng. Padha karo Pak Kepala Desa. Kepala Desa. Pak Lurah ya nyeluke wong wedok ya Bu Lurah. Bu Lurah. Oh, nggih ngoten to, Pak. Nek kepala dusun ya Bu Dusun. Bu Dusun. Nek kowe Pak Lah nek aku carek kok. Lho, Pak Carik, Bojoku ya Burik. Burik. Oh, ya ora ndek terus ngono. Krunguku mau sugeng rawuh bubule. Kondur Bu. Ora iki kok kenal ya Tedul? Lah iki Bu Guru. Kok sapa-sapa kenal ke rumah saku Sing gumen dikenali kok ya wedok-wedok tok, sing lanang ora kenal. Wah, aku nek lanang bedho wis gak kenal. Kulino. Bedho. Kulino iki. Ah iya. Ayo no. Ya. Anteng-antengmu mbok walik ana. Mboten. Lah sing ngarep Kupinge sing diwalik. sing ngarep cilik sing Mripate. Mang benek ta. Rumah saku. Kuwi nek ra disumpeli kuwi metu. Ah iya. Ya. Yo. Sarangan AM musik.
gonceng. Heeh. Kowe nek ngono puane. Pripun? Piye? Kayak di mana gitu loh. Aku Penak mboten? Penyanyi iki nek dhuwure Piye? sakmene iki nek digoyang ngene no menak. Beda nek kambek Rini. Pripun? Kowe kan Rini gak dhuwur. Heeh. Nangka setugel. Lah iya. Goyang ngene iki mung wetenge tok. Lentuk ngono tok mung. Lah kono terah kegedean weteng kok dul. Balapan karo Majayus. Iya to mung. Nah iya. Nesu lho ki engko nek dinyanyi. Gak, Beda. kambek aku gak. Wah, kono Arep duwe digawe status arep diwarak-warakne lho. kono jenengan. duwe sangkutan kok mulo ya ora nesu. Ah nesu karo kono buka rahasiane no. Nggih. Ayo no.